ngomong sambutan dari Ida Pandita Tanaya dari Malang. Anggap mawon termasuk gerimis setali jawan itu waranudane Gusti Sanghyang Widi. Iki kangge sesuluh saking Sinih Pandita sadherenge sampeyan kenalaken. Kula niki sak meting kali Pandita Wisnawa Atmaja sing wonten Besowo. Pendidikannya podo bareng suwene 7 wulan wonten Surabaya. Nabi kula wonten Griya Susuk Jalan Sibang yang Bali, yang Bali lah, yang Bali. Guru Watra sing mulang sak bendino itu wonten kene Surabaya, tapi tinggal pun balik lahirin pun wonten kene negara. Bisika itu nami, tapi nami kula masuk Bisika Panita Sinde Panita Satria. Tapi wonten wonten putrani. Itu wonten Singosari. Jadi termasuk Singgi Panita Putra Nirmala. Itu kula namung cukup Singgi Panita Tanaya Nirmala. Tadi lek kepethuk kula rambuté putri, jenggoté putri, berwajah putih sampai nampiraken ya. Nggih. Kula kan putih niki. Lah sampeyan riwaten. Kula niki maos wong tuwek ku mesti akeh tipune, akeh larine. Nek menawi kula lali bisa sama sapa? Nyopone niku Om Swastiastu nggih. Kula ngantos lali kula Om Swastiastu nggih. Dadi setara etika niku lek ngadeten seorang rogi anawan pandita baik itu pemangku pun ngantos kedisian Pak Mangkune atau panditane niku terus secara etika ngaten niku. Kangge judul wontenipun Dharma Wacana utawi sesungguh saking sing pamita niku pentingnya kita beryakna. Niku ada durung-durung wis yakna ya. Niku ngaten Bapak Ibu. Nek wong terus seloka begawan kita adiaya wolu niku ngaten. Istan bugam yipo dewa dah yang te jenama babita tulidakan apa dari itu yipu tante istana ewasa dipelihara lah yaknya para dewa akan memberi kamu apa yang kau inginkan, akan tetapi kamu menikmati pemberian-pemberian ini tanpa memberi balasan padanya adalah pencuri. Jare sastra ngoten. Nek diomongne Jawa. Dadi panjenengan niki masya niki sedhuwit sampean dhewe. Gawe saji enak lan gak enak niku asale sampean kaya ngene dhewe. Lah ngoten to? Tapi asale kaya niki dudu sang yang widi tapi para dewa para dewi. Wis tau panjenengan pamane nyambut gawe sregep tapi lek lali sembayange niku mangke saged kene lara nyambut gawe karo udan karo panas nek lara mantuk wonten kayane gimambakno ora kok niku. Jadi sampean kudune nggih sembayang nggih nyambut gawe sing sregep itu kuncine. Nah, tiang yatnya niku masya kalongan ojo rumong so kelangan ngoten nebu begini lah kok raro rumong so kelangan oke tapi hinyate yatnya ojo dipikir mana oh aku mau maturan apel gede dibungkus aku mau maturan termasuk banten urunan ngoten beriki gak usah dipikir tapi termasuk yatnya itu masuk kelangan kudu ora kalong kalongan itu ngaten mikiri kuncine ngaten didasari kanti ikhlas jadi lek pun sampean suka akan datang pura yatnya ten agomo itu sampean dah ingkang ikhlas
Nah, yatnyan itu buat temu-temu ukurane kemampuan yang ngeten. Upamane iki wau tenggene pura sembayang diodaran. Terus sampean yatnya wonten gene kuangen upamane. Di isi kesak sampan iku enten duit rong puluh, enten duit limang ewu, enten duit rong ewu. Lalu kadang-kadang saya ngapus niku namung limang ewu kalau rong ewu. Kadang-kadang ngeten. Jenengan rawuh dateng pura. Rupanya langgowo kembang orang gowo, tapi penggunaannya jalur surga. Mungkin ya orang iso sih. Sampai lek tenggali napa lu? Tenggali pura beto asan, beto buah-buahan, beto sajen lengkap. Dikumane sampean ketemu surga, surgane rogo. Pari mangan warek, petenge warek, mangan napa niku kangge sisa-sisa wonten pun banten niku nangdur surga. Nah wong Hindu nek surga niku mung biasa. Dadi swargane rogo. Nek wong doyan mangan, seneng mangan, dadi wong Hindu niku gak kerasan mesti kebangetan. Kebangetane napa? Dadi budhal teng pura niku sing gawa niku pun panganan. Enak wis, mari sembahyang ya mangan. Mari mangan lele, kabeh arek wis sampeke guyon niku. Nah. Lantone teng iki wong Hindu niku tujuane moksa. Dadi moksa tam jaga kita kaiti dar dharma. Yo tentemo ana donya, tentemo ana alam lan langgeng. Nggih nopo nggih? Betul. Jadi panjenengan niko termasuk lek pun bisa melihat naten pura niki. Ayo sing ikhlas. Kemampuannya 10.000 ya 10.000. Kemampuannya 20 ya 20. Pun tengok-tengok sing bayar 1 sing bayar 1 ini termasuk pun enten. Termasuk naten. Lek wonten ini piyakinan ini naten. Aku ngetok di 10. Kemarin aku nyambut gawe sregep oleh 20 utawa 1. Pak niki arean kan mriki dinten 100. Sedinten dinten, Pak? Harian? 30. Mulai jam pinten? Jam 9. Waduh tenggen kula larang. Dan kula niku setengah 10 pun 50. Soale lemah ya atas mriku. Lemah atas dia itu. Nah. Ngaten niku wau termasuk kangge keikhlasan jatnya. Masuk kalongan aku raro mosok ke kelangan kunci pun dasar topo dasari aku ikhlas itu wow. Nah, dalam filsafat agama Hindu atau filosofi mengajarkan 5 kepercayaan atau 5 keyakinan yang disebut pancasrada. Dasari negoro pancasila. Nomor siji percaya anane Tuhan atau yang ini. Sampai percaya nama boten? Yakin? Nek yakin perlu dilakoni nama boten? Sampai perlu lakoni sembahyang ping pinten? Tiga. Di Indonesia sakjane enten nggih. Enten. Nek dulur nggih guyu mangke mawon. Ade di Indonesia sembahyange termasuk angsa kortingan. Lek dulur kula Islam niku ping 5, nggih mboten. Tapi lek Hindu nawa ping 3. Lek ana angsa kortingan kalih ta menan. Lho ngoten niku, sampean jangkep kula mboten. Bapak Ibu, niki kangge siswa saking singgih pertama, monggo sing semangat. Najan to Hindu ing kampung sampean namung titik. Aja mikir kecepit. Keyakinan itu termasuk keyakinan ingkang kuat. Gino mboten? Ati tetep semangat. Agama niku ageman. Termasuk ya kangge urip kanggo mati. Nek asale teko Hindu, uripe teko Hindu, besok tekane mati ya kudu tetep di Hindu. Kesane sing urip iki ngrawat mboten bingung. Iki mangke Hindu mari kalih nang kene. Wis mari ngono rumate dhewe. Niku sampean malah kesasar mangke.
Jadi carane dalan iku keyakinane mang Hindu terus pindah teng A niki terus mateng teng Purna itu termasuk dalane pun boten boten kenceng mali. Niki nipun sastra ngaten niku. Dadi monggo mulai saat menika semangat untuk membina muda-mudi kaya generasi panjenengan, kaya penerus panjenengan supados sedoyo ingkang wonten gene ngriki niki tetep dinggoni umat Hindu mboten dados sejarah utawi monumen. Nggih, Pak nggih. Sanggup nggih? Sanggup, matur nuwun. Perlu kula tambahi napa mboten? Rupane wis sarasa-rasen tak wasno sing wasno.